Pinter ta nak. Nggih. Pundi, Pak? Iku pedamu. Loh, Apa iya ta? oh, iya ya. Oh, ora. Oh, ruwet dene. Ruwet iku. Ijen tok iki. Yo, pasti. Sampe wangi ta hari kok. Ono ijenan tok iki lho. Ngetak mana ndi? Oh, Ya opo rek ngaku mek. Ya opo aku katenge wangi opo ngene iki. Walah. Ya wangi ta. ya gak usah wis. Penoe ndelok tok ae wis. Iya kok sawangane ya. Lancim yang wangi. Aku mah ya tumben. Iya kan nek wangi. Lancim kok dikongkon ngawasi wong kerja bakti kuwi opo. Tak gawe woro-woro ta. Uwe, di woro-woro. Aku mah ya tumben dikongkon ngawasi wong kerja bakti biasa lho gak tahu ngene Iya, iki. mangkane iku. Ya kan entek kowe iki balik. Wah. Jadi kayak ya apa sanksi apa ta opo ngono. Yono pasti nyangoni piro Ngoni sansine. oh. Sing gak teko iku. Iya pasti Iya ngono, nek teko kabeh. gak apa-apa wae engko bae ono apa-apa engko tak lebokno mbok bantuan apa wis tak lebokno kok Iya, wis tenang ae Jangkrik, tandang gawe ku sing temen aja kelemar-kelemar ngene dibayar wong iki. sampean niku kok Ya enak iki mau tenan gawe pau wegel kabeh nek wangi namane wangi ya. Malah jangkrik nek gak ero nek penggawean Mang Rek. Ayo, kaisinan aku iki lewat kene iki. Bano wis. Lah apa teh? Cuk raimu teko lapote. Gelem kon niku gak ngerti undang-undang kita kon niku. Lali aku nang penggawean mau. Saiki dikon mak tuku gula aku. Raimu Acu. Wis sepurane sih. Aku lali, mau gak oleh lali. Kok merenge kon bot. Jenenge wong lali adakno. raimu masyarakat tok ae ngono. Beler. Ceritane wingi opo pada Tagrek iku? lho apa oh Keamanane jare ilang ngono. lho ilang aku lho gak ada apa-apa blas Iya, jarene ilang. temen ta Iya. kira-kira wing jare ilangin andi Embo aku dhewe kurang jelas informasine ya gak sepira krungu. Ana mburi ngopi sik gak ada apa-apa omongan blas enak. ngene ya Iya. opo rek gak krungu blas aku Cuma yo ketemu ya sampe ae ketemu. Ngono lah ya opo ta. Pak? yo tibae ketemu nandi ya Ya wingi tak jalukno nang bae ku akhire ronggone. oh luwih temen Ono apa kok melayu-melayu mang? Ono mari kerja bakti. mari kerja bakti nang ngarep mang lho Kerja bakti kono wangi jenan. Oh, babat. Heeh. gak krungu ta Ben Sampe lho ta, Mas. Sampe lho. Ada Tagrek iki lho. Gak ono ilang. Ada Tagrek ilang. Kupingku dengkek, krungu. nek opo sih Lho. Apa kupingnya ditambahno ta? Ditambahno kupinge. Kupingnya ditambah. Oh, iku Iya. tak kuping ta. Iya, Ngomong kakean pasti. ngombe pil. iya kono tak genakno tak jalukno Iya. nang Wak Lurah kono surat-surat opo ta opo Ngomong nek pansip ngomong nek. Apa kawula dukun-dukun niku. Kupinge iki lho. Tak paling meneh. aduh ayo opo ngono wis gak krungu kandhane ngeyel lah Ya karep-karepmu wis, duh. Wis. lho ya ngono iku ayo opo ben ngono iku
Ada Ngene bulan iki. Nemburi. Angel. Salah. Ngono wong gak krungu dikandani kaya lae. Iku enggak terus ngono kena. Terus ngono iki kupinge iki. Yo kena kok nang kono, THT kono kowe. Maksudnya masalah pendanaan yo BPJS ayo. Serek. Tuh wis jalukne nek Terus wis aku nang kene sik. diurusno pamonge kono. Ya wis. Wow, pare Marian capang burung kabeh. Duh, ala wis. Ngene lho mari tandang gawe gak gelem. Gak gelem reseni, gak gelem anu wis. Lho, ono apa? Eh. Ono apa iki? Ono apa? Krep, ono apa? Lho. Ya nek kena yo nanti dandakno kupinge Iya, raki menang menit. Lho. Ya ngono apa iki arek iki? Woi, krep. Lho. Krep, ono apa krep? Lho. Apa iki? Asal. Lho mone. Gorong. Woi, krep. Lho. Arek iki apa? Oh, bener iki. Enak tak timbang.